Kau masih kanku mama yayang, mime yayang si jaling kabuana. Kanku mama ikulis, minaka cendolan di putra. Kanku TSC production shooting, bareng mama ini Ken setan power. Selalu kesiksa, payah dikejar dosa. Mamai Teddy, Mamai Teddy, lawas pitung bulan sampai lahir cabang. Mamai Teddy sayang, Mamai Teddy sayang, bukan boleh sayang. Teo Setan Tower juga masih kanggo Mama Teddy, kanggo Mime Yayang sing dari Gabuana, sing oleh kanggo Mama Lura sing lagi tugas semoga terhibur. Juga masih kanggo Mama Eva, Mama Polis, Mama Wanto sing dari Hajat sareng Mime Wanto, Mama Teddy bareng Mime Teddy. Siksa kaya dikejar dosa, lawas pitung wulan sampai lahir cabang. Kakanglah kakabare, langkah tanggung jawab. Kali lagi ya, kanggo Mama Teddy.
iki kanggo mame Lingli, kanggo mame Yayang sareng mame Yayang sing duwe ning Kabuana bareng mame Polis minangka channel Andi Putra kanggo sing duwe Setan Tower kanggo Kang Bule Anjay. Siksa kayak dikejar dosa kagak anjay sayang lawas pitung wulan sama